bingung sopir kula, sanes kula. Nek kula nggih tinggal menikmati perjalanan aja. Kowe wis tau, Nduk, ngemplok mercon bledos ngono wis tau. Bagus dhewe. Sing ireng-ireng dhewe. Kowe iki diarani kon bagus malah ireng lho. Ya kula nglanjutne lho, Pak. Oh iya. Ngangge bayak sing sederhana prasaja ngono iki ngapa to, Nduk? Adate lek nenggen campur sari lek pacakmu kaya Batman ngono kae. Kok Batman to, Pak? Lah nek suwir-suwire ngono ya lho. Nah, kok Batman to? Lah apa? Kayak Teletubbies. Wati yang hebat, sampean kudu menunjukkan kepribadian yang luar biasa. Nggih, Contoh sing apik, ngono ya, Nduk? Nggih, Pak. Nggih. Sampeyan ngerti wisan Pakno, celanane suwek tengahe ngono to. Heeh. Pinter we. Ayo. Ti, aja ngisin-ngisini. Lah jenenge parikan sing padha jalur karo ngono. Purwakanthi. Ana tronton Ana trantan, nggo momot cengkeh ngocengkeh. para penonton. Mugi-mugi rezekine akeh. Tian wadon sarewe. Ngangge bayak sinden ngene iki malah ngibarate srengenge saya padhang, ngibarate rembulan saya endah, ketok aluse, ketok ayune. Ha iya. Ngoblong-ngoblong kaya ngene. Men jumeneng luwih dhisik Slendra Sanga Caping Gunung tembange. Ya. Monggo-monggo Mbak Niken. Monggo mriki kula Pak Margono wis ngenteni Mbak Niken aturan mriki Mbak Niken matur nuwun. Nggo mercon to kan? Kenapa? Lah kuwi muni kuwi. Nggih, kula briefing ya, Pak. Nggih, kula pokoke jumeneng ngoten mercone kudu ngeten. Wah iya. Ngono, Pak. Iya. Kuwi penghormatan kanggo sampeyan saking Pak Margono ngono kuwi. Mergo sampeyan nek nembang suarane banter, mula dihormati ngangge bantere mercon kaya ngono. Ayo nggih. Aduh, sehat ya, Nduk? Alhamdulillah, Pak, pangestune, Pak. Bingung apa ora mau keblasuk apa ora tekan kene? Alhamdulillah mboten. Kan pun enten Google Map. Ana Google Map aku tekan sawah-sawah mau. Nggih, mau emang melewati sawah-sawah, Pak. Oh iya, berarti bener sing didhawuhke Pak Margono. Mriki Kampung Baru niki anu Pak, dikupeng Sabin. Berarti etan kulon lor kidul sawah kabeh. Nggih, nggih. Nggih. Ngono kuwi. Wah, nggih sempet munyer-munyer lho, Pak. Bingung to kowe? Munyer-munyer kuwi. Sing bingung sopir kula, sanes kula. Nek kula nggih tinggal menikmati perjalanan aja. Kowe wis tau, Nduk, ngemplok mercon bledos ngono wis tau? Nggih dereng to, Pak. Lan jenengan apa sampun nate? Urung. Mun ditakoni bingung ora mbok muni bingung sopir kula Pak mau kok mboten. Mok mubeng-mubeng ngomong apa lho ngene. Lah nggih to, Pak. Leres. Ya bener ning ora kudu dimlahakne kaya ngono kuwi. Saya kan hanya menjelaskan to, Pak. Ya maaf to, gitu aja kok salah. Ngene Ya, salah. maaf to, Pak. Heeh, ngene salah, ngono salah. Iya. Rewel. Kowe ora ngerti to tembang rewel? Ora ngerti to? Urung kowe. Gimana itu? Kuwi viral-virale tembang rewel ki wis nek pucuk pelem kowe. Sepil, sepil. Ngomong terus terang ngono kae lho. Terus akhire dadi kae lho nggen iklan terus terang terus kae lho. Ayo. Marem ya sawane Nganjuk. Alhamdulillah, Pak, niki wau perjalanan no gremis to, Pak. Ah. Terus teng mriki wau kula mandheg to Jawa, deres, Pak. Heeh. Alhamdulillah saniki pun terang. Mirsani iki lho para penggemarmu semono akeh piye? Nggih, kula alhamdulillah seneng banget, Pak. Sing seneng karo sampeyan ora mung sing nom, sing sepuh ya seneng, sing kakung, sing putri kabeh mencintai seorang Niken Salindri. Iya. Kudu bersyukur lho, Nduk, kowe kaya ngono kuwi. Iya, Pak. Ora ngger sinden, ora ngger penyanyi untuk wahyu kamulyan nganti kaya sampeyan kaya ngono kuwi. Nggih. Aku ya seneng neng omah sampeyan saiki wis duwite dilumpukne, nggih usaha, buka apa kuwi jenenge bordir, buka sablon terus duwe ya percetakan. Wah, mantap kaya ngono kuwi. Nggih, Jos. Pak, pangestune. Heeh, ngono kuwi. Yo nembango Caping Gunung coba kaya apa. Saben bengi
sonku ya jebol-jebolo. Ayo. Jembleng, Mas. Eman-eman lek niken kira dijenggleng. Ayo suarane bianter dikembari karo swara gamelan kaya ngono. Jos temenanan. Lanjut, Nduk. Yen memajang menganggo janor kuning biasane nggen kene iki tak kudange anakku. Lah cara lawas ngono kuwi. Gandeng sing nanggap iki Pak Margono, tak kudange Pak Margono. Ayo, Nduk. Oh, ngaten. Ngono, lah kowe mesti kendel. Terus ada lanjutannya lagi enggak? Enggak enak mek ngono kuwi. Ayo. Tak kudange Pak Margono Sing bagus-bagus dhewe. sing ireng-ireng dhewe. Kowe iki diarani kon bagus malah ireng lho. Ya kula nglanjutne lho, Pak. Oh iya iya, Ning awake sehat. Nah, Mbok dikumpliti Pak Margono kok notok ora. Ya ngono kuwi. pundi wae Pak Margono? Pundi? Oh, malah dikutang delik kok mana. Ha iya. Wedi karo sinden ayo. Ayo ngono kuwi. Ya Nduk. Nduk, niken. Dalam Sampeyan anggere tanggapan karo bapak kok mesti ngangge bayak sing sederhana prasaja ngono ngapa to, Nduk? Adate lek nang campur sari lek pacakmu kaya Batman ngono kae. kok Batman to, Lah Pak? nek suwir-suwire ngono ya lho. Nah, kok Batman to? Lah apa? Kayak Teletubbies. Teletubbies ayo. Wingki-wingki ayo. Nyapa, Nduk? Iya, karena kalau campur sari itu kan harus menampilkan sebuah gebiar ya Pak ya. Oh, glamor Apalagi ya? kalau konser itu harus menampilkan harus beda daripada yang lainnya. Lek neng wayang. Lek neng wayang kan kula ndamel ngeten iki nggih mergi kula nyamane ngeten Pak. Nyamane ngono. Nggih, kula lek malah ndamel sing glamor-glamor terus sing benten ngoten niku malah kula niku mboten pede biasane. Kok beda karo Mbak Tutik? Lek ora tak pengingi udele dikek dop ae kowe. Ayo. Ben iso lap-lap Tutik teko ngono. Ayo. Wis matur nuwun, Nduk, lekmu ngrungkepi malah panyuwunku gandeng sampeyan ki sing tresnani akeh. Dadi ning sanggare bapak karo ibu ki akeh bocah cilik-cilik SD SMP sing pengen belajar nyinden mergo cita-citane pengen dadi sinden kaya Niken Salindri akeh. Sumpah ngono kuwi. Gandeng sampean menjadi pedoman, menjadi panutan seorang budayawati yang hebat, sampean kudu menunjukkan kepribadian yang luar biasa. Nggih, Pak. Contoh sing apik, ngono ya, Nduk? Nggih, Pak. Nggih. Yo coba kaya apa. Terus e. Oh.
kompak karo Madangkara. Iya, mergo ya meh padha Mayangkara karo Madangkara. Ah iya. Ya kan? Coba kabeh waranggana ndongake Pak Margana kena, ndongake manten kena, ndongakne sing mirsani ya kena. Nganggo parikan caping gunung diwiwiti saka Mbak Lia Sundari, ya Mbak. Ya. Tuku sego. Tuku sego. Lawuhe teri. Lawuhe teri. Pak Margana mugi tambah rejeki. Allahumma amin. Selanjutnya iki sing udel arep diurupne ya iki ayo. Mbak Trihastuti. Ayo. Kok ora sida murup Mbak udelmu, Pak? Akine keri ya. Ayo. Mau tak gendong jeblok. Lah iya. Ya, Tik. Ayo. Celana ireng. Celana ireng. Lah kok suwek tengahe. Ya lah ketok no. Lah ya ora apa-apa, aku seneng lho kan sing suwek tengah ngono. Oh. Biasanya ngentut kebablasan suwek akhirnya. Sampe gedine yo. Nah, iya, koek. Ayo. Mugi. Alah alah. Mugi rahayu. Ijo. Mugi Pakno. Mugi tansah sehat awake, ayam tentrem sakeluargane, sehat sak terus-teruse. Hae. Ora nyambung lho, Pak. Sorry, Ora Kak. nyambung lho, Pak. Ora nyambung. Obate keri deh. Oh, teko celana ireng teko Pak No. Ayo, ngono kuwi. Kok sik kan, sing penting kan Pakno wis disebut Pakno ngono to. Dadi kan masuk ora Lah kok masalah. hubungane karo celana ireng? Lho ya ora apa-apa. Paling Pakno niku kathok ireng lho, kula ngerti lho. paling sampeyan ngerti wisan Pak No celanane suwek tengahe ngono to. Heeh. Pinter we. Ayo. Tik, aja ngisin-ngisini. Lah jenenge parikan sing padha karo jalur ngono. Purwakanthi. Lek eng ya eng, lek i ya i. Lah kan celana ireng. Nah, reng ya. Ayo. Ireng. Terus suwek tengahe. Heeh, mugine sitoke mugine. Ayo. Terus Mugi Pakno sing ganteng. Oh iya. Ganteng. mugine tak pengingake ganti gantenge. Ayo. Dihitung Pak Yoyo. Kok Satu cuk- kata ganteng 50.000 lho. Ganteng. Nah iya. Malah parahyangan. Ayo. Ganteng. Ayo. Terima kasih sampun nggih Pak Yoyo. Nggih. Lanjutane piye? Pak No ganteng mah lho. Lagi to Pak Yoyo. Ya Ora kok lagi, ora rampung lagi. Rampung to Pak No meleh to. Halo Pak No meleh Pak No. Oh ngaleh Pak Yoyo. Gila karo kowe. Iya. Mugi Pak No ganteng Ah. tansah kathah rejekine. Sehat sak teruse, ayam tentrem sak keluargane, akeh duwite. Hae. Bapak Ibu ngapunten niki rada ngeten Mas. Niku dalang rene sing gelem ngejak sing ngejak nggih kula tok niku. Kabeh diloni mboten. Rasane ya teng mriki tok. Kajenge nggih, penting urip. Ayo nggih. Ayo. Nggih. Ayo Bu Sukesi Rahayu sing bar wae anniversary. Apa ngono jenenge? Ayo. Ulang tahun, Pak. Apa? Cara Ulang Inggrise? tahun. Cara Inggrise lho. Happy birthday. Kalau sing anniversary ngono lho. Anniversary. Oh, anniversary. Wah ya nggih. Bumu wis 48. Ning ambak 48 tambah nom malah. Nggih, kados tasih umur 18 Wah, tahun. polahe kaya gangsingan. Ayo. Harus Pak Dalang. Nggih, Nyuwun no. sewu. Lah wau wonten hadise to. Ah, Wong iya. wedok iku saya tua ngendikane panjenengan wau. Nggih. Wajibe pancen kudu tawa mempercantik diri karo garwane wong lanang. Nggih. Biar rumah tangga itu selalu harmonis,
sampai nanti ada perkawinan ke-50 tahun perkawinan emas koyok Mbah Sukron Suwondo karo Ibu Suci Katiningsih maratuaku ya toh. Mula didongake Pak Margono karo Bu Sri, muga-muga besok ya iso perkawinan emas. Ning apa nek emas rupane ireng ae. Ayo. Ya Bu Kesi. Nggih, Mbak Tuti, sampean mirengke lho parianku iki mau. Aja kaya ngono ku mau isin-isini tijak Pak Cahyo Bu Kesi kok pariane kaya ngono. Mang piye sik arepe kok mang. Dimirengke. Nggih. Ayo ting-tingan. Ana tronton. Ana tronton. Nggo momot cengkeh. Momot cengkeh. Para penonton. Mugi-mugi rezekine akeh. Allahumma amin. Gandeng sing didongake iki penonton nggo Pak Piyai Nganjuk, Piyai Nyeni, Piyai Budaya. Ling amine ngangge budaya. Allahumma amin. Monggo sedaya para penonton sing kersa mugi-mugi tambah kathah rezekine. Ya. Allahumma amin. 1 2 3. Allahumma amin. Wah, Nganjuk. Kademen, Mbak. Ademen ya. Heeh. Ning apik kok ketok gayeng gumarenggeng. Ayo ngono kuwi. Selanjutnya ya Wanda Amara. Ayo. Lek dandan aja mekokok lho, Ndak. Nang kono meku kok mau ngene. Lek gawe celana dawa ora apa-apa kowe ora ngene ayo. Aku lagi ya astagfirullahaladzim. Ayo. Mula Pak Basuki wirawiri ae. Pak Basuki ayo. Menyang Jaten. Wah, ben kuwi. Ayo. Tuku mangan. Mas Mbak temanten. Mugi enggal pikantuk momongan. Bapak Bu, Allah. Terus, nggih, Mbak Munasiroh ingkang nembe kemawon mandhap mesin. Ayo. Bayi. Ayo. Hujan rintik-rintik. Hujan rintik-rintik. Terus ngeloni bojone. Apa kena dinggo pisan? Ayo. Ayo. Putri Hastutik. Ayo. Tuti Renawati. Bu Siti toh, Pak? Bu Siti nggih, Bu. Bu Siti. Sing ibu ya garwane Pak Margono Sri Dwi Astuti. Bu Dwi Astuti. Nah, Muga-muga kathah rezekine. Allahumma amin. ayo. Ya Bir. Ayo ya iya. Benakne anten. Antene sapa? Anten iki lho Pak, anten TV iki lho. Oh iya. Apa to Pak? Alah wong Benakne anten. lho bapak-bapak sing duwe anten langsung didekepi lho ayo. Kula dibenakne Birgita Ciloko ayo. Lah niki jawabane Pak. Piye? Terus diopahi timun. Timune bungkek jare ayo. Mas Mbak manten mugi guyub rukun. Allahumma amin. Ngapunten sinden kula sing kucluk loro bae. Ayo. Ayo Nong, golek dhuwit oh ngapa-ngop bae ora. Ayo. Ayo, mumu ditunggoni karo Mas Nanang lho. Iya. Bestimu. Iya. Sampean karo Mas Nanang, lek Mbak Birgita karo Arif Lumer. Ayo. Yo. Ayo. Senyum peksoden. Jadi ndak ini. Jadi. Pakai pelumas. Apa kuwi? Pelumas, Pak. Ini terusannya nih loh. Warnanya ireng. Tiga apa, Oli. Mingge? Pelumas warnanya ireng. Oli kan? Ya mbok. Gak Oli lek sik anyar ora ireng rupane, ijo utawa kuning. Lah lek ditap lagi ireng. Lah itu sing tak maksud ya oli tap-tapan iku, Pak. Oh, senengamu sing tak tapan ya. Isto, Pak, iki parian loh, jadi.
Layak ayo yudahe ngetap ae ayo. Ayo yudahe bayangne Winong ae. Kaya Mbah Wir lho, bayangne Bunga Tirah. Bayangne le nembang. Nembang kok ya ora. Ayo balenono neh piye kuwi? Pakai pelumas. Heeh. Warnane ireng. Terus Muga Mbak Siti dan Mas Elias salami nyotan sah langgeng. Allahumma amin. Api to Pak akhire. Ora biasa. Ayo, yo Ken, awakmu Ken urung dhewe. Kula to, Pak. Iya no. Kula nggih to. Oh iya. Kadang kula mboten mikir. Wes pokoke sauni-unimu aku percaya apik. Ayo. Sikil nano. Apa kuwi? Sikil nano. Keduren. Nano. Sikil nano. Si. Ting-tingane, Pak. Sikil nano. Penonton ora penak rupane ireng. Lah ya. Sikil putih mlunyus ngene kok iya ireng. Ika keselen Pak ceritane, keselen. Heeh, percaya nduk seminggu ra mulih. Ayo. Bapak seminggu yo ora lunga. Ayo. Berarti prai ning omah. Rai. Coh, ayo. Rasane keju. Rasane keju. Pak sinten? Pak Margono. Pak Margono. Niki nyuwun sangu. Lah wis dikalungi mau no. Kirang ya, Pak? Lah kek mau pira? Kok hitung ora? 50-an 400. Terus 5.000-ne 3 berarti 6. 5.000-ne paling nggih sekitar 1 juta mboten jangkep. Dijangkepi nggih, Pak nggih? Ora ngono kuwi. Kuwi tandha tresna wis diparingi tiratane. Iya, Pak, disyukuri, Pak. Ngono kuwi disyukuri. Nggih, diwehi yo ditampani, lek mboten yo dinteni. Diparingi alhamdulillah ora yo masalah ngono to. Ya kan? Panas hutan panas aling-aling caping gunung. Berarti swara suling ngetan bali ulon masuk manggamipun tapi
salah ngene salah rewel ngene salah ngono salah rewel nah ngono kuwi dilingke karo kanca-kanca iki nduk akeh penggemare jenengan karo penggemare Bu Kesi nggih Caksi Lover kuwi ana sing saka Pati malah admine Caksi Mbak Kiki saka nggih ngerti sudah. Oh iya. Kuwi guru kuwi. Kuwi calon kepala sekolah parandene mergo tresna karo budaya direwangi Kopati rene. Mbiyen ki nate dodol bakso ning Jakarta ning Rapayu kae. Lek bakso Solo ki asli Solo laris. Lah bakso asli Pati, Rapayu. Iya rene daginge Pak, kan tok Pak. Terus kabeh ana sing saka Mbak Nadia ki kok Blitar. Saka Malang ana sing adoh saka Klaten direwangi nginep ning hotel. Ayo ngarep anu kae terminal. Lan sanes-sanesipun ayo. Bu Sri Surabaya lho kaya ngono kuwi iki Caksi. Nggih niki nggih enten Mbak Eka niki. Niki nggih saking tebe. Pundi? Niki. Pundi Mbak jenengan? Niki. Niki yo. Iki Caksi apa Sanidi? Niki sak menika Caksi, Pak. Ning asline? Sing wingi Asisten kula. Oh. Asistene. Oh Sanidi lek Caksi. Nggih Pak niku nggih. Nggih lek Caksi iki Cahya Kuntadi Kesi, lek Sanidi kan sahabat Niken Salindri. Udu. Sanidi sahabat Niken Kuntadi ya ya. Ayo. Iki lho. Melok ae. Ayo setuju ra kowe? Mboten. Oh asem. Iki enek sing ngersake malah Pak Margono pribadi ngersake iki lho. Napa Pak?
Mekarlah aku urung tau ngerti. Kula nggih dereng nate semerep. Aja ngono kuwi to. Ngono to tak ambung lho kuwi malah. Kanca-kanca karawitan pripun? Dereng, Pak, dereng saged. Mboten sios. Oh, mboten sios. Pak Margono dawuh mboten sios. Nggih. Iya, karena ini bukan acara PSHT, Pak. Oh, niku lagu anu to. Oh, Iya, itu nggih, lagunya siap. PSHT. Oh, nggih, siap. Terima kasih. Lintune mawon. Nggih. Banyuwangen, Nduk. Siap. Ana sing ngersake mau, apa mau? Gerajakan Banyuwangi. Dibawani mboten, Pak? Yo komplit no, dicucukne no. Ayo sak bawane pisan no.